Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharain amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sadis an Abi Nasrin al-Wasiti qala sami'tu Aba Raja'in al-Ataridi yuhaddisu. Al-hadisu utawi hadis as-sadisu kang kaping 6 iku an Abi Nasrin al-Wasiti, dan riwayataken saking Abi Nasrin al-Wasiti. Qala dawuh sapa Abi Nasrin, sami'tu krungu sapa ingsun Aba Raja'in al-Ataridi, Aba Raja'in al-Ataridiyah gitu ki, ing Aba Raja' al-Ataridi yuhaddisu halih cerita sapa Aba Raja', yuhaddisu halih cerita sapa Aba Raja' an Abi Bakrin as-Siddiq, saking Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, anna a'rabiyan, opo anna a'rabiyan sak temene wong kang bangsa alasan, opo anna a'rabiyan wong kang bangsa alasan. Maksudnya A'rabi ini orang pedalaman gitu ki. Iku ata sowan sapa A'rabi ilan nabi maring Gusti Nabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Faqalah nuli ngucap sapa A'rabi, balagoni wis tumeka ing ingsun, balagoni wis tumeka ing ingsun angka saking tuwan, opo annaka sak temene tuwan iku takuluh dawuh sapa tuwan, minal jumu'ati iku saking jumu'ah, ilal jumu'ati tumeka maring jumu'ah kang weneh, wa minas sholati lan saking sholat, ilas sholati tumeka sholat kang weneh, kafaratun utawi ngelebur dosa, kafaratun utawi ngelebur dosa limah maring barang, bainahunna kang tetep ing dalem antarane al jumu'ah ilal jumu'ah was sholati ilas sholah, liman kaduwe wong ijtanabah kang ngedoi sapa man al-kabaira ing pira-pira dosa gedhe, al-kabaira ing pira-pira dosa gedhe. Qala jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am iya. Summa zada nuli nambahi sapa Nabi, faqala nuli dawuh sapa Nabi, al-ghuslu utawi adus yaumal jumu'ati ing dalam dina jumu'ah iku kafaratun dadi kafarat atau penglebur dosa, iku kafaratun dadi kafarat, wal masyuh utawi lumaku ilal jumu'ati maring nglakoni Jumat iku kafaratun dadi kafarat, wa kullu qadamin utawi saben-saben delamaan,
wa kullu qadamin utawi saben-saben delamaan minha kang saking al-masyu ilal jumu'ah iku ka'amali isrinah koyok ngamal 20 apane sanatan taune. Fa idza faragoh moko ing dalem nalikane rampung, fa idza faragoh moko ing dalem nalikane rampung sapa man minal jumu'ati saking nglakoni jumatan, ujizah moko den wales sapa man, ujizah moko den wales sapa man bi amali mi'atayi sanatin kelawan amal 200 tahun, kelawan amal 200 tahun. Rawa ngriwayataken hadal hadisah ing ikilah hadis sapa Abu Bakr as-Siddiq, Imam Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa dzukira lan den sebut apa annahu sak temene Abu Bakr as-Siddiq iku kana ono sapa Abu Bakr as-Siddiq iku tajiron wong kang dagang, iku tajiron wong kang dagang waktal jahiliyati ing dalam waktu zaman jahiliyah. Wa kana lan ono apa sababu islamihi sabab islami Abu Bakrin iku annahu sak temene Abu Bakrin iku ro'a ningali sapa Abu Bakrin ru'yan ing impen, ru'yan ing impen fisyami ing dalam tanah Syam. Faro'aduli ningali atau ngipi sapa Abu Bakrin fi manamihi ing dalam tingkah turune Abi Bakrin, fi manamihi ing dalam tingkah turune Abi Bakrin annas syamsa ing sak temene srengenge wal qamar lan rembulan iku yakunani ono apa asyamsa wal qamar iku fi hijrihi ing dalam pangkuane Abu Bakrin. Fa akhadahuma moko nuli ngalap sapa Abu Bakrin ing asyamsa wal qamar biyadihi kelawan tangane Abu Bakrin. Wa dhammahuma lan ngumpulaken sapa Abu Bakrin ing asyamsa wal qamar, lan ngumpulaken sapa Abu Bakrin ing asyamsa wal qamar ila sadrihi maring dodone Abu Bakrin. Wala bisa lan nganggo sapa Abu Bakrin alaihi ma ing atase asyamsa wal qamar ridaahu ing selendange Abu Bakrin. Falam mantabaha moko ing dalam semangsane ngelilir atau tangi sapa Abu Bakrin, zahabah moko budal sapa Abu Bakrin ila rohibin Nasoro maring pendetone wong Nasrani, ila rohibin Nasoro maring pendetone wong Nasrani. Liyas alahu krono yen to takon sapa Abu Bakrin ing rohibin Nasoro, liyas alahu krono arai yen to takon sapa Abu Bakrin ing rohibin Nasoro anir ru'ya saking impen. Fahadoroh duli hadir sapa Abu Bakrin wa qala lan dawuh sapa Abu Bakrin ar-ru'ya ing mas'alai impen, ar-ru'ya ing mas'alai impen wa talabalan nyuprih sapa Abu Bakrin minhu saking rohibin Nasoro, minhu saking rohibin Nasoro at-ta'birah ing ta'bir. Faqala nuli ngucap sapa ar-rohibu pak pendeta, min ainah iku saking endi antah utawi sira. Qala jawab sapa Abu Bakrin mim Makkah ai ana mim Makkah utawi ingsun iku saking kota Mekah. Qala ngucap sapa rohib min ayyi qabilatin iku saking endi-endine qabilah atau suku, min ayyi qabilatin iku saking endi-endine qabilah. Qala jawab sapa Abu Bakrin min qabilati Taimin, yaiku saking qabilah Taimin.
Qala dawu sapa rahib wa ma utawi opo iku sya'nukah kelakuan sira, iku sya'nukah kelakuan sira. Qala jawab sapa Abu Bakrin at-tijaratu yaiku dagang, at-tijaratu yaiku dagang. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-6 yaitu diriwayatkan dari Imam Abi Nasr Al-Wasiti. Beliau mengatakan bahwa beliau mendengar seorang yang bernama Abu Raja Al-Ataridi bercerita, dan cerita itu diriwayatkan dari sahabat Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi dulu itu ada orang A'rabi. Orang A'rabi itu orang Arab pedalaman yang di situ datang kepada Rasulullah bertanya kepada Nabi, balaghani anka annaka taqulu minal jumu'ati ilal jumu'ah wa minas sholati ila sholah kafaratun lima bainahunna. Saya mendengar kabar tentang panjenengan Nabi, bahwa panjenengan itu pernah bersabda, dari satu Jumat kepada Jumat yang satunya, dan dari satu sholat ke sholat yang satunya, itu ada kafarat, penghapus dosa terhadap waktu antara dua hal tadi, antara dua Jumatan atau dua sholatan. Apakah benar itu Nabi? Ya, itu pertanyaannya lagi. Dan kafarat itu diperuntukkan bagi orang yang menjauhi dosa-dosa besar. Berarti penghapus dosa ini khusus untuk dosa-dosa kecil. Apa jawaban Rasulullah? Naam. Apa yang kamu dengar bahwa saya menyebut tadi itu benar adanya, dan itu tidak bohong. Kemudian ditambah oleh Nabi, al-ghuslu yaumal jumu'ah kafaratun. Mandi di hari Jumat itu bisa menghapus dosa. Nah, ini nyaman kan? Orang Islam itu dalam setiap gerak-gerik, insya Allah setiap kebaikan itu mengandung kafarat, penghapus dosa. Termasuk khususan fi yaumil jumu'ah, di hari Jumu'ah itu lebih banyak hadiah dan bonus dari Gusti Allah. Se'aropa kafarat kangkui umat Muhammad. Salah satunya yaitu mandi di hari Jumat. Ini ketika tiba hari Jumat depan ini, kita mandi, niatkan mandi itu untuk mandi Jumat. Tetesan air yang turun dari tubuh kita saat mandi itu menghapus dosa-dosa kita. Jadi mandi kita itu menghapus dosa. Ini mandinya saja. Kemudian al-masyu ilal jumu'ah kafaratun, berangkat berjalan kaki menuju ke masjid untuk melaksanakan Jumu'ah itu juga penghapus dosa. Berangkatnya kita, berjalannya kita itu menghapus dosa. Wa kullu qadamin minha ka'amali ishrina sanah, dan setiap langkah kaki kita, ukuran telapak kaki kita dari setiap langkah itu sama dengan beramal ibadah selama 20 tahun lamanya. Berarti satu langkah kaki menuju ke masjid untuk melaksanakan Jumatan itu pahalanya sama dengan ibadah selama 20 tahun lamanya. Makanya sunnah kalau hari Jumat kita mencari arah menuju masjid yang lebih jauh daripada arah yang lebih dekat. Jadi kanto masjid melebet deje kanto de temor pas deje kan semak. Carilah arah yang paling jauh dari rumah. Terus deje ke MTS, dari MTS terus ke temor, itu kan lebih jauh. Atau nanti sampean depak nang embung bara ni kah ke laut, depak nang Tegal ni kah ke temor, terus pas ke deje. Itu jalan yang lebih jauh. Tujuannya apa?
semakin jauh jarak yang kita tempuh, semakin banyak langkah kaki kita, semakin banyak dosa yang kita hilangkan dari kita. Jadi semakin banyak langkah, semakin banyak penghapus dosa, itu ya. Dan ini tentu bagi dosa-dosa kecil saja. Kemudian ketika kita selesai melaksanakan sholat Jumat, maka kita diberi balasan oleh Allah berupa pahala beramal selama 200 tahun lamanya. Abu bayangkan kena 200 tahun, tak ada umur orang 200 tahun makin. Ini hanya bermodalkan berangkat Jumatan, mulai dari mandinya, berangkatnya, berjalan kakinya, sampai pulangnya, semua itu mengandung pahala yang begitu besar. Ada sedang kadang nak kena sengka kadang terjumatan. Kalau kita tahu pahalanya, masya Allah, markeh kata arangkah umpama tak bisa jalan itu. Dan yang sampai sekarang masih muskil itu, bagaimana Pak hukumnya berangkat ke masjid menggunakan kendaraan, numpak sepeda motor. Langkah kakinya dihitung dari mulai naik kendaraan sampai ke masjid, atau pada saat berkendara itu tidak dihitung karena korban toju kan. Itu yang masih belum terjawab sampai sekarang. Insya Allah di beberapa kajian ada jawabannya itu. Kemudian ada satu riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Abu Bakr As-Siddiq, yaitu riwayat tadi itu. Dan ada yang menyebutkan bahwa Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, beliau itu di zaman jahiliyah sebelum Nabi Muhammad diutus menjadi nabi, pekerjaannya sudah berdagang. Jadi kelakuan Abu Bakar mulai lambek ni kan dagang, dan beliau terkenal orang yang sangat lambek, orang yang bagus dalam muasyarah bergaul, dan orang yang kaya, jujur orangnya, sehingga pantas menjadi sahabat Nabi Muhammad. Dan sabab keislaman Abu Bakar, kita tahu bahwa Abu Bakar itu golongan orang tua pertama yang masuk Islam, itu Abu Bakar. Kalau golongan anak berarti Sayyidina Ali. Kalau golongan wanita berarti Sayyidah Khadijah. Kalau orang dewasa berarti Abu Bakar. Sabab keislamannya sampean tahu apa enggak? Di sini diceritakan bahwa sebab Islamnya Abu Bakar, dulu pernah bermimpi ketika berada di tanah Syam. Abu Bakar nikah mempeh melihat matahari dan rembulan berada di pangkuannya, dina areh dina bulan. Tinggal abid matahari dan rembulan itu dikumpulkan ke dada beliau, berarti perangkoh sabek ke dada. Kemudian ridanya, selendangnya, uning selendang jaman. Tahu selendang? Selendang itu biasa mensejada sabek kanto. Itu selendangnya mana? Kalau sorban itu mana? Yang di kepala. Ingat cek lik terbalik. Aduh nak kana wak genteng di lau asurbanan kapi. Padahal itu selendang, bukan sorban. Ini rida, ini imamah, ini serban, ini selendang. Jadi bi Abu Bakar, napa bulan dan matahari itu ditutup dengan selendang. Gitu ki. Setelah bangun, barulah Abu Bakar pergi menuju kepada seorang pendeta kaum Nasrani, karena pendeta zaman dulu itu orisinil. Pendeta dulu itu informasi yang keluar dari beliau itu konkret, karena mengakses lewat jin, dan juga para dukun-dukun zaman dulu itu memang sakti kan. Aksesnya lewat jin,
dan jin itu mengakses langsung dari langit. Dan pada saat itu pintu langit masih terbuka, bebas. Jin keluar masuk itu bebas. Dan setelah Nabi Muhammad itu diutus, barulah jin itu tak bisa menembus langit lagi. Sehingga para kondukon dan juga para pendeta mendapat informasi yang sudah tidak konkret lagi, banyak bohongnya. Karena dulu di situ sangat sakral, dukun dan pendeta itu sangat sakral. Akhirnya bertanya kepada seorang pendeta itu, apa tafsiran dari mimpi saya itu Pak Rohib? Rohib ini pendeta. Maksud dari mimpi saya itu apa? Abu Bakar meminta penjelasan kepada seorang pendeta tadi. Kemudian pendeta itu tanya, min aina anta, kamu dari mana? Saya dari Mekah. Min ayyi qabilatin, kamu dari suku apa? Saya dari suku Taim, gitu ke? Kemudian atanya boleh, wa masya'nuka, apa pekerjaanmu? Pekerjaanku berdagang. Kemudian ini jawaban dari tafsir itu. Maksud mimpi itu apa? Ini jawabannya. Qala dawuh sapa Rohib, saya kerujuh bakal metu fi zamanika ing dalem zaman sira. Sapa rajulun wong lanang Hasyimiyun kang bangsa Bani Hasyim. Yuqalu kang den ucapaken lahu maring rajul apa Muhammadun jeneng Muhammad. Al-aminu kang banget den percaya atau kang duweni julukan Al-amin. Wa yakunulan ono sapa rajul iku min qabilati Hasyimin saking suku Hasyim atau qabilah Hasyim. Wa huwa utawi rajul iku yakunu bakal ono sapa rajul iku nabiyya akhiriz zamani, dadi nabine akhiriz zaman. Laula dzalika, lamun ora ono utawi mengkono-mengkono rajul, lamun ora ono utawi mengkono-mengkono rajul, lama khalaqah moko yekti orang dadekaken sapa Allahu Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit wal aradina lan pira-pira bumi. Wa ma yakunu lan ora tinemu, wa malan barang yakunu kang tinemu apa ma, gitu ki. Wa malan barang yakunu kang tinemu apa ma fihi ma ing dalam as-samawati wal aradina. Wa ma khalaqalan orang dadekaken sapa Allah Adama ing Nabi Adam. Wa ma khalaqalan orang dadekaken sapa Allah al-anbiya ing para nabi wal mursalin lan pira-pira utusan. Wa huwa utawi rajul iku sayyidul anbiya'i, dadi gustine para nabi, wal mursalin lan para utusan atau pira-pira utusan. Wa khatimun nabiyina atau kenging sampeyan wa khatamun nabiyina lan penutup atau akhire atau pungkasane para nabi. Wa anta utawi sira iku tadkhuluh bakal mlebu sapa sira fi islamihi ing dalam agama islami rajul. Wa takunu lan bakal ono sapa sira iku apa itu huruf pertama wawi zai abu waw, dada wawunya. Wa takunu lan bakal ono sapa sira iku waziron patih atau menteri lahu kaduwe rajul, wa khalifatan lan dadi pengganti mim ba'dihi saking sakwise rajul. Wa hada utawi ikilah takbir iku takbiru ru'yakah, dadi takbire impen sira, iku takbiru ru'yakah dadi takbire impen sira. Summa qala nuli ngucap sapa rohib, summa qala nuli ngucap sapa rohib, wajadtu nemu sapa ingsun nak tahu ing sifate rajul, nak tahu ing sifate rajul wa sifatahu lan sifate rajul fit Taurati ing dalam kitab Taurat wal Injil lan kitab Injil
waz-zaburi lan kitab Zabur. Wa inni lan sak temene ingsun iku aslamtu mlebu Islam sapa ingsun. Iku aslamtu mlebu Islam sapa ingsun lahu krana are Muhammad atau rajul, lahu krana are rajul, wa katamtu lan ngumpetaken sapa ingsun, wa katamtu lan ngumpetaken sapa ingsun islami ing Islam ingsun, khaufan krana wedi minan nasara saking pira-pira wong Nasrani. Falamma sami'a moko ing dalem semangsane krungu sapa Abu Bakrin, sahabat Abu Bakrin radhiyallahu taala anhu, minar rahibi saking pendeta, sifatan nabi ing sifate Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam, rokoh moko dadi lemes, rokoh moko dadi lemes apa qalbuhu atine Abu Bakrin. Wastaqolan dadi pronto sapa Abu Bakrin, wastaqolan dadi pronto sapa Abu Bakrin ila ziyaratihi maring ziarah ing rajul itu, ila ziyaratihi maring ziarah ing rajul. Wa qadimalan teka sapa Abu Bakrin ila Makkah maring tanah Mekah. Wa talabahu lan golek sapa Abu Bakrin ing rajul, wa talabahu lan golek sapa Abu Bakrin ing rajul. Rajul ini ya Nabi Muhammad. Fa wajadahu nuli nemu sapa Abu Bakrin ing rajul. Wa kana lan ono sapa Abu Bakrin iku yuhibbuhu demen sapa Abu Bakrin ing rajul, demen sapa Abu Bakrin ing rajul. La yasbiru halih ora bisa sabar sapa Abu Bakrin saatan ing dalem sak mangsa, min ghairi ru'yatihi saking tanpa ningali rajul. Falamma tolah moko ing dalam semangsane suwe apa al-amru perkorone, apa al-amru perkorone, kala moko dawuh sapa Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam, yauman ing dalam siji dina, yauman ing dalam siji dina, ya Abu Bakrin he Abu Bakrin, kulla yaumin ing dalam saben-saben dina, taji uteka sapa sira ilayah maring ingsun, wa tajlisu lan lungguh sapa sira ma'i bareng sertane ingsun, ma'i bareng sertane ingsun, lima krana apa la tuslimu ora manjing Islam sapa sira, la tuslimu ora manjing Islam sapa sira. Faqala nuli dawuh sapa Abu Bakrin radhiyallahu taala anhu, lau kunta lamun ono sapa tuan iku nabiyan nabi, ya fala buddah moko ora kena ora atau wajib lakah kaduwe sira minal mu'jizati saking mukjizat. Faqala nuli dawuh sapa an-nabiyyu alaihi salamu, ama takfika ana ta ora wis nyukupi ing sira, ama takfika ana ta ora wis nyukupi ing sira apa al mukjizatu mukjizat, rupane allati mukjizat ra'aita kang wis ningali sapa sira, ra'aita kang wis ningali sapa sira fis syami ing dalem tanah Syam. Wa abbaraha lan nembungaken ing allati atau mukjizat tadi, wa abbaraha lan nembungaken ing allati sapa ar-rahibu pak pendeta. Wa akhbaraka lan awe khabar sapa rahib ing sira, wa akhbaraka lan awe khabar sapa rahib ing sira an islamihi saking islami rahib, an islamihi saking islami rahib. Falamma sami'a moko ing dalam semangsane krungu sapa Abu Bakrin, sahabat Abu Bakrin radhiyallahu taala anhu, qala moko dawuh sapa Abu Bakrin, asyhadu nyekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pengiran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Allah, wa annaka lan sak temene tuan iku Rasulullah utusane Allah. Wa aslama lan mlebu Islam sapa Abu Bakrin, wa aslama lan mlebu Islam sapa Abu Bakrin, wa hasuna lan bagus apa islamuhu islame Abu
Bakrin opo islamuhu islami Abu Bakrin. Kan ceritanya saya lanjut besok saja. Cik bayan asar bodan. Hikayatun ukhra kana ikhwani majusiyani fi zamani Malik ibn Dinarin. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillah.